Java Musik. Mas Pendi. Kalau dek. Bedeng rasane ati kang nandang seni tenian hanyawang aku kowe lapo tak tresnan Dimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu radiakoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah marang kang kuwasa. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Dimasmu
sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekone dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Aku mbok semangati musab ilmuku sing brebes milih pepujane ati kinarya kembange wangi saben-saben ngomong aku muga selawase dadi siji ati kang sepi matur nuwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani yo matur nuwun Gusti pon maringi sing kemati namus ati kang sepi matur nuwun Gusti kon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani. Tembang sing tak tulis sirat mungkin nares tompo nenatiku ojo mbok tepes rantas pulung ati muga dadi saksi tresno ning sliramu wis kemati. Cuma lintang sing jalari tresno iki aja mbok citrani rungone aku rungone
hatimu, apa mampu bayangna uripmu. Lintang saya wangi, ora modal janji. Muga Gusti dadi saksi tresno sing kemati. Ranu kumbolo ra bakal ngeliyo, Mahameru ora nate citra, tansah sesandingan ngangklang tekan pupusing jaman. Perlu aku
janjine piye kowe janji tanpa ono bukti batine atiku ra yakin firasatku kuat apa iki isyarat kepastian ora ono rindu iki gawe citra nalika kita bebarengan mung cuma harapan nyatane piye kowe ninggalake atiku grembyang tresno tak perjuangake malah koyo lintang sing wis ilang nanging ngenteni kapan kowe bali ngilangake sepi tetep tak enteni. Janjine kowe tanpa wujud purnama sing bunga saiki dadi mendung ning alami sesume koyo wis tume ati iki ora bakal semeleh kepastian ora ono rindu iki gawe citra nalika kita bebarengan mung cuma harapan nyatane piye kowe ninggalake hatiku grembyang tresno tak perjuangake malah kaya lintang sing wis ilang nyatane nyata kowe nyatane piye ninggalake janji tresno sing tak perjuangake janjine piye tanpa bukti tanpa ono aji tanpa
alasan cemburu kowe nesu nesu cukup tak ngerteni nanging kowe ra mau cukup tak sisihi nanging kowe malah dadi apa iki wis kinaris pasti. Tresno sing tak openi susah susah wis tak upayani nanging iku cemburu mbok gedeni ra kuat yen ngene carane opo dalan pisah sing mbok karepake naris wayang lakon among manoja sadar wong lampaiku lepas Gusti naris setita yen tresno bakal pisah ngapunten yen salah kula namung pasrah mati nasi persiapan susah susah wis tak upayani nanging iku cemburu mbok gedeni ra kuat yen ngene carane apa dalan pisah sing mbok karepake Ayo good.